Sekali lagi disampaikan kepada warga yang baru saja hadir untuk menempati sebelah utara, Bapak, monggo sebelah utara. Baru kalau nggak cukup nanti kita beber karpetnya lagi sebelah utara. Tondo, Bapak Kepala Desa Badil untuk Pendongo. Mugi-mugi kelawan dipun miwitipun adicara selamatan bersih desa menika ndadosaken berkah lan barokah sedaya masyarakat ingkang jumeneng wonten desa Cedong. Kairing tetungo dipun suwun dumateng Bapak Kepala Desa sepatos nutup pendongan pitondo adicara selamatan bersih desa dipun wiwiti. Alhamdulillah matur nuwun. Ingkang salajeng dipun suwun sedaya perangkat desa saged pinarak dhateng panggung para rohaniawan. Nggih dipun suwun saged pinarak dhateng panggung. Sepindah malih para rohaniawan ingkang badhe mimpin donga dipun suwun saged pinarak dhateng panggung. Pak Willy.
Nuwun sewu dumateng para bapak lan sedherek, menapa kinerja tasih wonten warga ingkang badhe tulut adicara menika. Kraton adicara badhe dipunwiwiti. Sampun cekap nggih kinten-kinten badhe pengumuman ten grup-grup kampung, ten desa, ten dusun itu diwiwiti jam 6 injing ngoten. Kata sedulur kinten nek panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ijing, sugeng rahayu ingkang sami pinanggih. Om swastiastu. Salam namo buddhaya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dumateng ingkang kinormatan para sesepuh, bini sepuh lan ugi aji sepuh sewilayah desa Jedong, dumateng ingkang kinormatan para alim, para ulama, soho tokoh agami sewilayah desa Jedong, dumateng ingkang kinormatan Bapak Kepala Desa Jedong, Bapak Tekad Wahyudi, dalam rencang-rencang perangkat desa, dumateng ingkang kinormatan para lembaga desa, Bapak Ketua BPD dalah Wadyo Bolonipun, Bapak Ketua LPMD dalah Wadyo Bolonipun, dumateng ingkang kinormatan para tokoh masyarakat, tokoh pemuda sewilayah desa Jedong, dumateng ingkang kinormatan Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW sewilayah desa Jedong, dumateng ingkang kinormatan para bapak Ibu lan sedherek sedoyo. Langkung rumiyin, moga sami tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Dene napa ngantos ing wekdal enjing menika kula saha panjenengan sedoyo tasik pinaringan wilujeng, kamangka kita sesarengan tasik saged mangepal ing mriki panggonan kantor desa Jedong, kapurih tindakaken adicara selamatan bersih desa Jedong. Mugi-mugi kanthi adicara menika ndadosaken sebab sedaya masyarakat ingkang jumeneng wonten ing desa Jedong menika pikantuk ketentreman, kesejahteraan saha keselamatan. Ingkang salajeng mugi selawat kaliyan salam tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita sami Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dening napa ingkang sampun paring pepadan tumraping kula saha panjenengan sedaya. Para bapak, ibu lan sedherek sedaya, ingkang saklajeng ing mriki kula ingkang kajibah dados pranata adicara, kapurih ngaturaken tatanan adicara ing wedal enjing menika. Adicara ingkang wiwitan atur pambuka ingkang sampun kula aturaken, adicara ingkang kaping kalih atur pambagya utawi ular-ular ingkang dipun aturaken kalian Bapak Kepala Desa Jedong, adicara ingkang kaping tiga atur ekrar utawa ujuk kami nengko adatipun tanah Jawi saka adicara ingkang kaping sekawan tetungo maring Gusti. Adicara tetungo maring Gusti ingkang sepindah tetungo miturut agami Hindu, ingkang kaping kalih tetungo miturut agami Islam. Andanging sak derengipun kita sesarengan lelampah dumateng adicara sak lajeng, monggo sami nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, dumateng bapak ibu lan sedherek sedaya ingkang kagungan agami Islam, dipun suwun mau suratul Fatihah dumateng bapak ibu lan sedherek ingkang kagungan agami sanesipun Islam, dipun suwun ditunggu miturut kepercatosanipun panjenengan piyambak-piyambak.
biniati hajatina wal hajatipun. Mugi-mugi sedaya masyarakat ingkang jumeneng wonten ing desa Dedong menika pikantuk wilujeng rahayu selamat. Al-Fatihah. Salajeng adicara ingkang kaping kalih atur pambagya utawi kular-kular ingkang badhe dipun aturaken kalian Bapak Kepala Desa Cedong dumateng ingkang kinormatan Bapak Tekad Wahyudi dipun sumanggahaken. Nyapunten kula tak jumeneng mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng njing, sugeng mangayu bakya dumateng panjenengan lan kula sedaya. Om swastiastu rahayu. Dan dihormatan para sesepuh, para aji sepuh, para alim ulama ingkang wonten Desa Cedong, ugi ingkang kula hormati sedaya tokoh masyarakat, tokoh agama ingkang wonten Desa Cedong, ingkang kula hormati sedaya lembaga desa, Bapak Ketua BPD, Ketua LPMD, Linmas, dan Pak Manu Halangipun. Ugi ingkang kula hormati sedaya Bapak-Bapak Ketua RW dan Ketua RT sewilayah Desa Cedong, ugi kaliyan derek-derek perangkat desa, dan sedaya ingkang sedaya mawon para rawuh ing isih menika ingkang saperlu badhe ngajakaken acara Bersih Desa Cedong. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwata illa billah. Inggih menika panjenengan lan kula sampun sami rawuh saperlu hajatan Bersih Desa Cedong. Mugi-mugi panjenengan lan kula sedaya tansah dipun paringi sehat walafiat, umur ingkang panjang, rezeki ingkang barokah. Lan monggo sami-sami tetap ngaturaken ucap puja lan puji syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Kuwasa dening napa ingkang sampun paring sedaya kauripan dhumateng panjenengan lan kula sedaya. Selawat lan salam mugi tetep katuraken dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak lan ibu sedaya, ing inggih menika kula matur nuwun sanget selaku pemerintah Desa Cedong, sami-sami panjenengan lan kula uri-uri budaya nedhi tetungo ing jenengan. Mugi-mugi desa panjenengan lan kula sedaya warga ingkang wonten Desa Cedong ingkang dipun slamati setahun sepindhah menika dipeyakan saking sekolah sedoyo balak sedoyo malapetaka sedoyo marabahaya ditepeyakan saking sekolah sambikolo lanjutipun celakakan sedoyo rezekipun sedoyo masyarakat Desa Cedong ten bundi mawon diparingi keselamatan. Sing sakit kesane dipun paringi kesembuhan. Ing tasik dereng nyambut damel dipun paringi pekerjaan. Lan sing paringi usaha sedaya kelancaran dipun paringi sedaya kangge segenap warga Desa Cedong. Lan mugi-mugi desane panjenengan kula saged langkung sae, saged langsung maju, saged langsung mandiri. Ing menika termasuk nedhi tetunggo ing injing menika. Lan kula selaku pemerintah Desa Cedong tetep kepingin dipun paringi petunjuk saking
sedoyo masyarakat pilih badhe melampah kok salah langkah, kula nyuwun ditegur, nyuwun diperingataken kesane mboten ngatos pintu. Sawanci-wanci saged monggo teng kantor desa, teng griya, telepon WA monggo kesane anggen kawula ngelampahkan jalan pemerintah desa Jedong sageto pelaksanaan kanthi sesuai kali ikan dipun angen-angen sesarengan. Kula kita niku serangkaian acara bersih desa ngantos dibibiti mulai acara barian selamatan tandauan ngantos izing meniko ngantos untuk tahun 2024 meniko kantun dinten meniko mangke sak manggune kenduri ingkan remen beso campur sarian monggo mangke siang sambil rawuh ingkan hobi beso ingkan kami joget kadose mangke ngantos mangke dalu monggo sambil rawuh ngisilane suguhane sak wontene nado sak wontene sing penting menawi bapak lan ibu derek-derek sedoyo sampe rawuh kersane langkung meriah langkung sumarak anggenipun adicara campur sari ing dinten menika sing penting syaraté mboten buwuh nggih lek buwuh mangke sing biyo kula kula siapaken mangke kula tak selametan ngoten nggih. Kula kinten niku para bapak lan ibu lan derek-derek sedaya ingkang saged kawula aturaken ngapunten sedaya kelepatan salah kata salah kata salah ucap kula nyuwun ngapunten ingkang agung lan kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ucap ingkang dipun aturaken kalian sesepuh kula Bapak Kasturi dipun lajengaken dedonga miturut agami Hindu kan dipun pimpin kalian Romo Mangkusuep mangke dipun lajengaken dedonga miturut agami Islam ingkang dipun pimpin kalian Ustaz Hasan. Salajeng adicara ingkang kaping 3 atur ekel utawi ujug dipun sumanggahaken. Inggih kula ngaturaken tukang pangayom takya awangi gramatu nalepi jam om swastiastu. Salam salam namung budaya inggriki sanesan sedulur. Sedaya kula namung taken ngaturaken rahayu kang kami pinanggih wonten ing kraton Bali Kintan Gedong inggriki panggonan. Ayu dewu kagem Bapak Pradoso Gedong, Bapak Kakawu Yudhindo Ibu sedaya ingkang kami kinurmatan. Kagem para sepuh pinanggih sepuh ingkang wonten ing kraton Kintan Gedong inggih sedaya ingkang kami kinurmatan. Kagem sedaya tokoh-tokoh agami kang kami kinurmatan. Ugi sedaya lembaga Kintan Gedong sedayanipun ingkang kami kinurmatan. Ugi sedaya dusun kalebet Bapak Mukim, ugi Bapak RW lan RT, ugi sedaya perangkatipun, ugi sedaya ingkang kami kinurmatan. Kagem Bapak Ibu sedaya masyarakat kang lenggah wonten ing Kintan Gedong padukuhan sawun jaten dodol lan durang ugu sedayanipun tansah tukang kraning kursi kang mordeng dumadi kami tak kejahatan dari ini bumi kita kami ganti retari nami dodo kami sing kami kono kagem Bapak para dukun jekro jawon sedoyo perangkat dan masyarakat pun ingriki sadar ini pun kuro panjangan kami laksanakan kata berjadi jo utami dengan besok kato jengin dan kami ko mau pilih agen kuro ngatur utami agen kuro ngaturakan sedoyo kabar nake kata kereta gajolipun ingin-ingi kurang nyumun para punten di Kang Agung Raden Bapak Prado Pogeto Bapak Ibu di sedoyo perangkat dan masyarakat ipun wonton di kata kita gajol ingin-ingi panggonan asana tinggi pun ingin-ingi monggo dani kami sarang-sarang sementara kekadar dengan bisa kata ingin-ingi dan kami ikut
sepindah malih pilih hanggen kulomatur kiram payuki utawi kata pertakan teripun nyuwun pangapun teringkan aku ayo nyawu tada dari kulodoyo depu ya mangane kan kami lelengkan lonton ing telatah bagi kita jatuh ini monggo tarik-tarik kami nyuwun dinengarkan ikuti kang ngorbeng kumati kang kita akan takat baik ingin kulolah kandangan kami namutat juli ugi sakit bareng-bareng bertanakan kajatipun Bapak Pradun Jendong Bapak Tekabol Tido Ibu Sedoyo Perangkat dan Masyarakatipun Hebelipun kajatipun Kang Tunggal Wanci yang dikenal menipu lu dengan Dodun Jendong Kang Tipun Lenggai Padukun Tahun Jatuh Prodon dan Durang Buku Ibu Nudengi Mugi Dodun Ipun Kang Tio Kabul Lestari Wajoto Kang Ido Ing Tami Golo Kedayanipun Mugi Tata Tukan Keren Putri Kang Morbeng Jumati Kang Ayo Mitaka Daiking Bumi Semakin lebih ngaturakan kajatipun Kang Tunggal Wanci Alih, kang kawatanan terpercuti lan sahu korapene warno warni ipun kacat ipun peterakan dan bapak pelatuh kejendong bapak dekat buat tido ibu sedoyo keluarkan ipun sedoyo perangkat lan masyarakat ipun kang lengga wonton ing dikan jendong padukun tahun jateng proses lan durang hukum riki ipun pepetri sesarengan kalian lu dengan jendong lelesi ing dinteng kulis kliwon sati juro tahun jawinipun lagi tahun telur berbaik umumipun gimana tanggal sepindah bulan Agustus tahun kali Ebu Patlikun ini buki-buki sedayanipun tantang tukang berikuti kang mau duki paringono isi pangetu buat selamat dan usen mengeluki Bapak Kepala Dukin Jendong Bapak Tekan Wido Ibu sedaya berwakane sedaya perangkat dan masyarakat ibun kang lenggawa jeneng kita sedong sedaya ini pun mibitan dengan bujung yang sosak langsung ibun pari oleh dipanggil itu buat lama dari ujung lestari awi jojo kali jom maling ing sambi golok nungurupi maling kang kula nungurupi kang kawasanan poro leluhur poro pepuden kang mengkoni dujung jendong sawun jateng probian lan burang buku ini adalah kula nungurupi kita ketok paling ini panggil itu buat lama dari ujung lu jengot akan laping-laping sampai nyantot buatan itu kami sih Lumurupi mereka koro semurupi kang kawasanan koro wali poro nabi poro pukoro redi kang jatuh panutan ibu di bapak perasa kejadian roh ibu sedoyo perangkat dan masyarakat ikun kang lengga pomten iki sanjidong iki sedar ikun kula jumurupi ngisah ketok paring iki bang itu kuat selamat dayu ngecek lu jengok sapa ngadapin sapa ngilai sampun ngantos suarkan wijo kawiki nyumurupi mereka kula jumurupi kang kawasanan ibu bumi bobo durio ibu bumi kang paring rezeki bobo jero kang paring pandulo kinasaran dinten pitu pepenan dasar dinten kelawan dalu uku tikan lodo sasi kaliwelas taun wolu pintu sekawan sedaya kanthipun nanggoni bapak pradun Jendong ugi sedaya perangkat lan masyarakatipun asalipun pasrah lan kelanggengan sesarengan dipun pepetri sesarengan kedang dengan desa lebih ing dinten iki dayanipun mugi atukan kran ikuti kamur beng dumadi kang ayu jakarta ikine bumi nyumurupi malika kola nyumurupi poro pujongo poro leluhur poro nenek moyang ing tanah jawi sedayanipun ugi saketo kali misi pangestu kuat selamat dayu ngecek lu dengar sapa ngapin tak pengelin sampun ngantot wakan wito kawisi nyumurupi malika kola nyumurupi kakawasan antikar bakal sejak kerawangnya pun tanah pun jari sang yang ismaya seandar ini pun joyo sejak ini pun yang saya nono datang di bapak kepada dosen jendong bapak dekat wajibu ibu uki sejauh keluarganya kan perangkat diso uki sejauh masyarakat ikut asalipun lu dengan dosen ingin kan mengikut tanpa lestari lebih betul kali ini sami kalau nyumurupi mereka kalau nyumurupi kakawasan antar joyo kaki sangat dohon ini sangat Bapak telah dosen jendong Bapak dekat Bojito Ibu selamat akan saya keluarkan di perangkat dan masyarakat ikun kang lega wonten ing kita jendong tahun jateng program kurang buku ini uki selamat akan salah penting dosen tanda ini dosen lu jelo taro do kata ini pun doyok adulo kan dikun cara dikun kiro jolo sambil ngantar teko kan sedo peti uki kina bulono kina bulan kina senang sedoyo koro sepu kini sepu Bapak Ibu kan kami ngasih ini wonten sa
ngadengipun panitipan jaga ngriki panggonan ucana sedaya lestari lan dicoto kunaripun atur kulaturaken jaya-jaya wijayanti dening lebur panututi sedayanipun kalih ing sami kala rahayu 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 luwaturaken dhateng Bapak Pramoto Bidoro. Kugi baru ingkang tentu pindah tinggalkan miko tentu sedaya pun masyarakat desa Jejong mengayu pambagio angin penuatan yang pun adicoro lujengan utawi bersih desa saperlu sedaya pun bapak ibu masyarakat ingkangan miko hajat pun bapak kepala desa ugi sak setapi pun sedaya sedaya sami ini pun jadi Gusti Kang Mulbodat Gusti Kang Mawidi mugi-mugi sedaya ngajak saat di miasa terampi dipunaturaken mugi-mugi tentremipun masyarakat desa Jejong tansah kajiwo soho kasarido manggih bakat kewarasan katebe desa sedaya balak lan rubedo sedaya pun manggih tentrem ayem tansah murau sanggang soho panganipun ingkang diwaji kalian niku ngenika atur doa utawi donga kajibah dumateng kawula ngenika tentang tata cara Hindu ing mriki tentunipun para sepuh adi sepuh kula nyuwun iki pangestu anggenipun badhe atur tetunggu mugi-mugi Gusti Kang Eto jagat tansah paring ayem-ayem bagas kewarasan sedoyanipun masyarakat desa Jejong tumrapipun bapak pamong saha ibu pamong sedoyanipun yen nika doa menurut Hindu nindunipun yen nika menurut kepercayaan panjenengan-panjenengan kula aturaken Om Swastiastu Rahayu Sagung Dumadi Sagedha Nyawiji wonten ing jiwa wiwaraga Om rapat astra kesama nama suara Sri Pasu Bateng Pak Krimosat Sri Om Bawantu Purnam Bawantu Sukam Bawantu Sabta Lepian Tuta Aduadu Suara Om Iba Sata Nama Siwaya Angku Mangama Sabata Ari Nama Siwaya Mangku Mangama Om Burbuah Suah Tat Sawi Turbarinam Bargu Dewa Sia Dimenah Prajo Dayat Om Mamana Bawat Bakti Om Adi Ari Mamana Hulu Mamewa Isya Sia Dewa si bamat mana matare badram puspam dalam toyang yani bakti operatita aham badras asnami perayata nama murcantu suarga tumbuk santu sumayantu sedoyo leluhuripun bapak pamong ibu pamong soho masyarakat desa Jejong tansa antuk kasuargan jati om namu dewaya ajitana sarwa pia pingisiwaya padmasane kapratistane hardana namu nama suwa brahma wisveswara dewam jiwat manam Trilokanam sarwa jagat pratistanam sarwa rugawi mujitami gina desa winasanam om namo siwaya om anugrah manuharam dewa data anugrahkam yarjanam sarabujanam nama sarwa anugrahkam dewa dewi masidi laksmi sidirja dirgahayu nirwi gina suka berita om kring anugrah cana suha kring anugrah manuhara namo nama suha ayu wadiyasu wadiyudhi pratiam suka sriya dharmas nasabuti sabta wadaya Yata merta dewa yot gangga maitai candraku gagang tawat wai jaibat Om dirgayastu, om dirgayastu, om dirgayastu Bapak kepala desa, ibu kepala desa ugi tapi pun sedoyo Tansahkan tu rahayu ugi poro masyarakat sepuh jumudirun anen sedoyo kanti rahayu leting sambi kalau kata bina saking sedoyo ribet lan rubeto sedoyo tansah murah sandang murah pangan merupakan sedoyo sanak keluarganipun Om Brahma Om Wisnu Om Siwa Om Brahma Om Wisnu Om Siwa Om Brahma Om Wisnu Om Siwa Om Tata Teka Mewat Diam Brahma Widi Om Santi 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 Om Lepas itu Bapak Ibu Bukit Boros Bu Asyibus dari Gunung Bungki Dungu Kelawa Kasasenan Getar Kawan Pater Bumi Miwasa Isinya Jatuhkan Tentrem Ayam Murah Sandang Pangan Katepi saya sedoyo beto masyarakat desa Jejong miwa bapak pamong ibu pamong sedoyo ini pun bun ugi nembangun kula aturaken dumateng Bapak Pranoto Adicor monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi
Sedaya mekaten kula wau adicara sampun paripurna ing mriki kula ingkang kajibah dados pranata adicara mbok bilih anggenipun kula matur wonten atur kula ingkang kirang prayogi wonten tindak tanduk ingkang kirang sopan saha santun kula namung saged ngaturaken agunging mabuten dumateng panjenengan sedaya busana joyo-joyo sesanti mugia Gusti Kang Maha Agung tetep paring kerahyuan tumraping kula lan panjenengan sedaya Suro Dira Jaya Ningrat lebur dene pangestuti kalis ing sambi kala. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.